Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhuryatihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Al-ayat shadaqallahu al-'adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: La yadkhulul jannata qati'un. Al-hadis aw kama qala amma ba'du. Hadratul ulama ilal kiram, warasatul anbiya, para kiai, para bunyai, lan dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedoyo ingkang sanget kawula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun selaku ketua takmir masjid Baitur Rahman, nggih. Nggih, tunggale niku wau. Beserta pengurusipun sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken. Lan dumateng ketua pelaksana pengawasan umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi beserta rekan-rekan seperjuangan sedaya kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Badan kesupen dumateng Bapak Lurah beserta perangkatipun. Badan kita sebat setunggal-setunggal boten ngira-ngira takdim kula dumateng panjenengan. Pokoke sing rawuh sedaya kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya lajengaken mau ido hasanah. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala
kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih angsal rahmat hidayah Gusti Allah. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kita saged nglumpuk dadi situk tenguk-tenguk sembujuk pegel ya ditekuk ambik mantuk-mantuk pegelnya wis rada ngantuk bacut ya mene wis ngantuk nggih. Mudah-mudahan ngantuk-ngantuk titik niki para hadirin kula kali sampean kabeh cewit meringati Maulid Nabi niki besok nalika sowan kula sampean kabeh dateng ngersani Gusti Allah dienteni kali Kanjeng Nabi mlebet swarga bareng-bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Allahumma amin. Bengi iki seneng atiku bolo-bolo kabeh padha met. Ayo diwangi ngomong talan timbakan buri-buri cek padha karep pingah asaken nggih pakaianku bengi iki seneng atiku bolo-bolo kabeh padha metu lungo jejer minggu yang goyo tujuane kabeh golek ilmu takon sing saiki wis metu ayo melek aja padha andeng-andeng isori kele tak kira gandeng tiba gusulkan gusulkan ngaji di tekano tutup beriki tiba e tutup beriki di elek yuk kamu pencet tapi ya rempeyek-rempeyek tapi aja diremet-remet ngenyek ya ngenyek aja banget lawan teko wono ayu Sidoarjo ten mriki dikongkon ngaji dadak tutup mriki dielek ya gak apa-apa tapi ya aja nemen kita baleni pisan kas liyane dielek-elek kula mundur setuju lawan kiyaine dielek-elek Takosim saiki wis metu ayo melek aja padha duwe sawek kok silite ireng tak kira elek tibake nantang tadi cowek kok ana silite ireng saking medine kula mudhun akhire masih elek ya digandeng mulai-mulai tak sawir para hadirin hadirat ingkang sangat kaula mulyakaken napa kula kali sampean kabeh diajak kali panitia pengaosan iki diajak kali ketua takmir masjid ngawontenaken pengajian kados mekaten mboten sanes kula kali sampean kabeh teken duwe rasa mahabbah duwe rasa cinta duwe rasa seneng dumateng Kanjeng Nabi kula kali sampean kabeh lek wis disenengi Kanjeng Nabi besok ke dina kiamat Kanjeng Nabi mboten purun nang swarga walaupun dilebetaken swarga Kanjeng Nabi medal malih ngenteni kula kali sampean kabeh lek wis nglumpuk dadi situk baru Kanjeng Nabi ngejak kula sampean kabeh dateng swarginipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sarate kudu manut dawuhe Gusti Allah. Sarate kudu manut nang Kanjeng Nabi, sarate kudu nglak
ngelakoni apa sing diperintahno kali Kanjeng. Amin. Mulane Gusti Allah ngendika ngajeng wau. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah. Kira-kira ayat separuh niki pun paham napa dereng? Paham napa dereng? Alhamdulillah jawabane, Dek. Lamun pun paham napa dereng? Sampun. Ya wis biar ae. Lapa ngurungi wong sing wisen ro. Berhubung dereng cemerlang, monggo kita kupas ayat niki wae. Wataku padha wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Allazi tasaaluna kang padha njaluk tolong sira kabeh bihi kelawan Allah wal arham ing sanafami fami. Aikoti urrohim tegese medono perseduluran. Kulo kali sampean kabeh para hadirin lek kepingin uripe selamat di alam dunia, kepingin uripe selamat di akhirat, kepingin bejo dunia akhirat, kepingin beruntung dunia akhirat, kulo kali sampean kabeh kudu njaluk tulung dateng ngersaning Gusti Jaluk tolong napa para hadirin? Ternyata ayo jaluk tolong nangersaning Gusti Allah. Ampun ngantos medhotno persedulur. Kanjeng Nabi gak iso nulungi kula sampean kabeh nang swarga lek kula kali sampean kabeh gak wau kali tangga. Kira-kira ana sing gak wau kali tangga niki. Sing hati-hati. Ulane ayo ngapiki nang tangga, bagusi nang kanca, luwe-luwe bagusi nang moro tu. Wong kadang-kadang mantu lu gak wae ambek moro tu ora wis. Emang salate, emang posone lek kula kali sampean kabeh sowan nang ngersane Gusti Allah, dadak napa sik duwe rasa gelo durung diturno sehingga mati sik gak pau kali moro tu. Enten yo apa yo kadang-kadang mantu ku yo gregetno yo ae. Sik isu-isu wis tangga. Lani sendok jam 09.00 isu kok wis monggo, nggih. Tandang gawe nggih sampun, adang nggih sampun, kora-kora nggih sampun, ngepel nggih sampun. Lah kok awakmu rene delane ana perlu apa, Nduk? Timbangane ten griya ngrungokno manuk beken ngoceh terus. Sapa sing Nduk kok sing anggo manuk beten nggih niku marang tuwa kula. Ketokane ahli salat, jamian aktif, yasinan antip tapi lek kandung nyocot ngepir moro tuwane diwadul-wadul no lek kandung nyocot jari ini ngepir semeram nyocot tak sampean ya itu sih paling halus nih. Akhirnya para hadirin gak suwe maring rasani moro tuwane dolen nang tanggane kalayu sampean aja dadi ati sampean mayu lapang mantu peno wingi dolen rene lapo peno lho di manu-manu betet lah dari ini pelek kadung nyocot ngepir gak iso prei yo tak iyalah kok kurang ajar yo mantuku tau moro tu mau di wadul-wadul nang tonggo dari ini lek nyocot ngepir dikira sepeda motor ada sekoki be. Akhirnya mulai para hadirin matune dienteni. Nah rene nang nggih wonten napa bunyi. Sing wingi awakmu ngomong apa nak? Ngomong napa sih, Bu? Sing isu-isu wingi lho jam 09.00 awakmu nonggo nang tangga kiri. Ngomong apa nak? Aku kaya manuk betet. Kira se sinten se Bu mboten kok hak ana sing ngomong, jarene aku lek ngomong ngepir gak prei-prei.
akhirnya para hadirin berhubung diedu omongan antarane mantu ambek para tuwa gak wawuh 3 tahun. Ya Allah, kok ana para tuwa gak wawuh ambek mantu ngono. Kira-kira dikene ana sing model kaya ngoten. Kira-kira kudung kuping tai kok. Ya Allah, kula kali sampean kabeh gak iso nang swarga dari Kanjeng Nabi. Mergo kula kali sampean kabeh cek duwe rasa gelo, durung ditulno, durung disebut-sebut. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendika, "Salasun man kunna fihi hasabullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata bi rahmati." Ana telung perkara darene Kanjeng Nabi. Sapa wong iki kok gelem nglakoni telung perkara, besok bakal dilebokno swarga kali Gusti Allah. Gak ate dipisah mergo oleh kawelasane Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Kalu matur para sahabat, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Napa telung perkara penyebab umat panjenengan bakal mlebet swarga gak gara-gara salate, mlebet swarga gak gara-gara posone, mlebu swarga gak gara-gara infak sedekah haji umrone, akan tetapi mlebet swarga gara-gara oleh kawelasane Gusti Allah. Ya semoga-moga telung perkara niki saged nglampahi kabeh. Allahumma Allahumma akhire kala matur Kanjeng Nabi, "Tukti man haramaka." Nomor siji para sahabat, lek umatku kok gelem lakoni telung perkara, sing nomor siji tukti man haramaka, gelem ngekei nang wong sedangkan wong ini kumang pelit gak tau ngekei nang sampean. Ana wong medhit nang sampean, sampean ternyata ngloman, ngloman. Ya Allah, lek ngekei wong sugih kok oleh balasan teko wong sugih, nggih napa mboten? Lek ngekei wong gak duwe, aja arep-arep balasan teko wong gak duwe, mergo napa wong gak duwe gak iso bales, sing bales Gusti Allah. Berarti para hadirin, pertama, lek kula kali sampean kabeh kepingin mlebu swarga oleh rahmati Gusti Allah, nggih punika gelem ngekeki nang wong, wong sing medhit nang sampean. Kadang-kadang tangga niku lak macem-macem abu nggih ya. Pada waktu panen apa pati grandu. Ya Allah, tangga kanan kiri padha nglirik. Bahkan kate njaluk sungkan anake ngomong nang ibune-bune, "Kula ningali poko kemecer bune, kula kepingin darene ibune wis talanak, wong tanggane awake dhewe ngapian, wong Jawa, wis kate njaluk nak ngidam-ngidam titik petenak, engko nek panen lah dikeki anak." Ngoten abu, "Iya, wong tanggamu iku Jawa, wonge gak isoan. Wonge gak medhit nak, mboten wet medhit." Nggih pun Bu, lek ngoten kula peti masih kepingin pencit pancing grandul, kula mboten nedhi. Dienteni para hadirin, barang wis kawembel ditekakno ronjo ditebasno. Carane sing ngidam ambune ana apa nak? Lah iku rupane ana ronjo ditebasaken bune. Wis talanak ngarah gak ana karena situ-situ mulai ana karene tak jaluk no. Tibake diresiki sak pentil-pentile. Codotan wis logor diadai ronjo para hadirin. Ya Allah, wis gak apa-apa nak ya, pancene mungkin tangga sampean butuh duit, akhire ditebasno. Gak apa-apa nak, aja arep-arep awake to tangga. Akhirnya para hadirin pawe ditebasno. Ki ngarepe omah rambutan gawang berpati grandul para hadirin. Ya kepingin maneh.
paling ngebune ya lek rambutan iku mesti dikeki awake dhewe mergo pencet wis ditebasno. Karena critane rambutan ditebas, tebasno. Ya wis nak wis betah-betahno, menimane lek kepingin tak jalukno, menina tak jalukno. Ditinggal nang sawah ditebasno pisan. Ya Allah, dangak-dangak situ karo sing kari. Akhirnya memang medit terkenal, sak kampung memang wong iku medit. Akhirnya para hadirin duwe gawe mblewet dus telu. Ya Allah, digawe sate, digawe gule, kabeh tonggo kanan kene sing ado-ado ditonjo, dikei, disukani, tonggo sing mepet gak dikei. Kira-kira ati sampean mantel apa guyu bu? Sampean lek kepingin mlebu swarga tanpa diteliti kali Gusti Allah, mlebu swarga tanpa dihisab kali Gusti Allah, bakal tak lebokno swarga kelawan rahmatku dari Gusti Allah. Dadana ana tangga mau wedi pol, ya Allah pawai saking pahit di sosor bebek dilepeh aku bisa. Akhirnya sampai panen potong goseng medit ditebas no manu. Ya Allah dijemput no sakreset dipilih no sing gede-gede maringono didisik no wong sing medit sampai kei apa alhamdulillah tak ngoten praktek ini lek kadang-kadang lagi pelawasan wono ayu mboten. Akhirnya begitu panen sing lanang ngomong dik wonten napa mas kalau tombo sing gak iso nang kepo biyen ditebasno tau dene panen rambutan ditebasno awake dhewe panen opo dik saiki cukup sing gede-gede sak kresekno tombo sing gak tau ngekek kira-kira jawabane yo napa tak kok ngimuk wong medhit apa dikeki bak. Apa mungkin wong medhit? Wah, tadi ngisik metu capare duntar maneh. Gak gelem ngekek. Ya Allah, kula kali sampean kabeh dadi kaya dene tanah. Tanah niki para hadirin gak tau sambat, gak tau ngresula. Ana wong lemu liwat ke dhuwure tanah durung tumon, bumine ngomong aduh abote resapa liwat. Tak mboten nate nggih. Ana wong kru-kru liwat gak duwe daging karep belum kulit tok seyek-seyek mboten nate. Ngono iku bumi ya gak tek gunem ya gak tek ilokno. Sapa watu ipis kaya wayang kulit iki. Yo gak yo kan. Ana kebo liwat yo diterima. Diuyui kebo bumi yo gak sambat. Dicelentongi kebo bumine yo gak muring-muring. Bahkan dicelentongi kebo tidak tekno pupuk, tidak tekno rabuk, nyukur no suket sing subur, sing mangan kebu, kebu. Gino pembetet, padahal sing nelai kebu ni. Diijoli suket kali bumi, ternyata ditedo ke kebu. Iki lo api e bumi, kulo kali sampein kabe, le ono wong medit ayo dilomar. Iku le kepingin langsung warga oleh rahmate Gusti. Kadang-kadang awake dhewe ku ijol-ijolan, purpuran. Sampai duwe gawe, ana tangga duwe gawe. Sampai buwi ten mriku didekeki lenga 10 kilo, gula 10 kilo. Mari ngono duwe gawe maneh, sampean bowo 100.000, bojo sampean 100.000. Tiba sampean sing duwe gawe, sing didelehi lenga 10 kilo. Gula 10 kilo tibae gak gelem balekno. Kira-kira papakan ambil sampean sampean pecucuwi tak sampean guyu. Becare sampean kepingin nang swarga oleh rahmate Gusti Allah. Lek kepingin oleh rahmate Gusti Allah, wong sing sampean dikeki gula 10 kilo, dikeki lenga 10 kilo, dibuwi 100.000 wong loro,
tiba sampai duwe gawe kok gak dibalekno. Alhamdulillah Gusti Allah ngeki praktek nang aku, ngirim wong sing medit, ngirim wong sing pelit, iki dalan menuju swargane Gusti Allah. Adine Gusti Allah gawe wong medit iku ya ana hikmahe. Sampai tegate golek ado-ado medike itu nggo medit sampean kepingin nang swarga wong sing medit romano romanono. Ya Allah, ibarat kaya apa disawat kali boto bocel boy, akan tetapi lugur sing mangan sapa, sing mangan ya sing nyawat boto. Niki contoh kula kali sampean kabeh supados mlebet swarga oleh rahmati Gusti Allah. Sing nomor loro watasi lumen koto akal dari Kanjeng Nabi. Lek kula kali sampean kabeh kok pingin mlebu swarga oleh kawelasane Gusti Allah, watasi lumen koto akal. Nyambung perseduluran, ojo sampai medhotno perseduluran. Tadi le ono umong gak gelem nyambangi sampean, sampean kudu gelem nyambang. Le ono bolo setahun pisan kain moro, sampean teko gawa lengong gawa gula. Yo iki lo calon-calon di penghuni swarga. Le ono umong gak tahu moro sampean parang-parangi. Saiki ono umong anggota tahlilan terkenal tetep duwite tok. Wangi gak tau teko sing teko duwike to. Titip pendeke yo menege omah tenger-tenger yo. Lengone ku wangi gak tau teko mesti titip. Bendowi nomaten iku gak tau teko blas. Akhire tiba dene dikopyo oleh barang disogo kemis ngaje malam Jumat. Yasinan tahlil tiba wonten dalemipun Ibu Sriatun. Iki Sriatun gak tau melok belas titip tok. Kira-kira sampean gelem teko napa mboten? Alhamdulillah. Lek sampean gelem teko, wong iki gak tau teko sampean kok gelem teko. Iki lho calone penghuni swarga sing dilebokno oleh rahmate Gusti Allah. Kadang-kadang boten bisik-bisik tak koncoan Sriatun tak semono iya aduh jane teko wong iki bendoino ya gak ngono rek jenenge tetanggane tetanggan ya tetanggan tapi wong kaya ngono kuwi gak kene diapi iki rupane delok nek aku mirip teko kaya bedhes ya. Ya Allah gak gelem teko malah di bedhes. Ojo ojo. Lek kepingin nang swarga oleh rahmati Gusti Allah, wong sing gak tau sowan nang dalem panjenengan, sampean silaturahimi, sampean sambangi, sampean parani, iku jenenge boten medhotno persedulur, persedulur. Setunggaling dinten para hadirin wonten kiai. Sugih pada waktu niku badhe bidal ibadah haji. Akhirnya dene gak duwe bolo, gak duwe sanak, ana kanca sing dianggep dulur, akhirnya moro. Waduh awak katene ibadah haji karena sing tak titipi duwe. Padahal duwe kuwi 1000 dinar. Lah duwe 1000 dinar lek tak gawa ibadah haji mendal dinio, aku mikirno duwe 1000 dinar. Kancane suke duwe 1000 dinar. Duit sewu dinar iku sak dinare petang gram emas murni. Iki sak dinare petang gram emas. Lah ten mriku sewu dinar. Berarti lek dipingno papat petang ewu gram emas berarti petang kilo emas. Budal pun kadenge bidang ibadah haji golek kanca sing wis terkenal ahli salat. Ahli poso, ahli infak, ahli sodako diparani ten mriku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dinten jenengan. Aduh masyaallah li aku kanca e beno. Bawa mulai kan saleh nggih lho kan saleh wonten apa? Ngeten. Kula badhe ibadah
kapanten. Tapi tanggap konco, tanggap bolo sing kena dipercaya. Kulo titip duit sewu dinar, sampean go, sampean reksa. Kulo budal ibadah haji, mantun ibadah haji. Kulo bundut titipan kulo duit sewu dinar. Gek, bantu ngopo-ngopo, mulai sampean titip dan ngomong. Gek, kulo tercari nih kansor, kansor. Ya ampun, yang gitu madura, yang gitu bindeng rupanya. Akhirnya budal loro hadiri tidak akan ibadah haji. Sampun ibadah haji wajibnya dilakoni, sunahe dilakoni, akhirnya kondur nang komai. Barang kondur loro hadiri, waduh kewe kang soleh kok ake wong rumpul-rumpul ini ono apa kang soleh ini. Mulai teko ibadah haji. Tujuane kate njupuk duwe sing dititipno nang kang soleh. Akhire ake wong lapo rame-rame iki, akhire tawe tak takon. Iki sing duwe omanan didelokane kok rame-rame. Wis sampean pundi? Kula ge tanggane kang soleh. Boten semerap sampean, boten semerap kang soleh tilar dunya. Waduh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atine kang soleh bongko. Ora bongko ada. Iku sing paling anus iku. Atine kang soleh sedo. Nggih boten cemerat. Waduh nggih boten cemerat. Boten ninggalno anak-anak nggih kono. Nggih prasa kula wonten iku yukane lha mriku. Waduh ta opo iki rek? Dititipi duit sewu dinar dan tak nongi sendo. Akhirnya tanggol. Napa bener awake beno anake kang soleh? Nggih, kula niki yukane kang soleh. Apa awake beno dititipi duit sewu dinar ambe bapak sampean? Kula mboten semerap. Bapak sedo mboten titip napa-napa ten kula. Boten pesen nopo-nopo, boten wasiat nopo-nopo, bapak kula pejak. Waduh lagi ini ceritanya, antar pesen antar lor. Dua sewu dinar gak dititip ya, wai benar. Boten. Lebih adikmu, dua adik awakmu, gak ada. Iko, iko kan rene di celuk ini. Dek, rene, dek. Awakmu dititipi dua ambil bapak ya benar. Boten. Layo teron apa? Aduh bapakmu tak titipi duit sewu dinar. Masa gak dititip nawamu? Boten aduh bo ancor temen pesena telur. Akhirnya gopo para hadirin. Gole inang sopo anak ini tinggali loro ya gak ditinggali harta benda. Waduh bangkrut temen apa ini? Walik nang negoro Mekah para hadirin. Golek iki kiai sing paling tuwek di negara Mekah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan sinten? Kula saking mriku tebet-tebeten Mekah Bangsul Malik kula wak. Wonten napa jenengan tebet-tebeten Mekah mriki? Ngeten. Kula saderenge bidal ibadah haji kula titip duwe sewu dinar. Dumateng kanca kula sing kula anggap tiyang sae ahli salat, ahli infak, ahli sedekah, ahli poso. Ternyata dene mati boten dititip nang anak-anak iki. Kula bingung ten pundi anggenipun nyingitno duwe kula. Ngeten mawon nggih. Nggih. Nek tengah dalu mangke nak yo budhalo nang sumur jam-jam. Lah napa kula padha sumur jam-jam? Wong kula mboten ngelak. Yo gak ngono nak maksud kuwi nang tengah wengi nang sumur jam-jam. Telungen kancamu iku mang telungen. Lek pancene kancamu ahli kebagusan ahli suwarga bakal jawab bekono bakal ngomong duwite dideleki endi lono. Kena dipercaya lambe ne beno. Ya Allah, iya dilambe-lambe.
Ya lek gak percaya nang mboten ngawengi budak lon atur jam-jam, lek panjene kancamu ahli kebagusan kok bakal jak apa-apa. Ongge iki matur suwun iki, matur suwun kula tak bidal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam budak lon. Waduh eling-eling awak durung ngombe awak ngelak kabeh tak ngomong kok kadhe ngombe-ngombe ngono iki. Ya ana arepmu iku piye nak? Nggih kula ngombe iki nggih. Tibae penak gawe wedang enak. Matur suwun iki. Pun matur suwun ten kula iku panitia sing damel. Undang para hadirin golek sumur jam-jam. Akhire kepethuk sumur jam-jam. Eh Kang Saleh. Awake beno sedo ninggalno aku. Duwe sewu dina sing tak titip nang awake beno sampeyan delen ge endi Kang Saleh. Anak sampeyan kula takoni kana sing sampeyan titipi. Loro-lorone jarine kana sing sampeyan titipi. Sampeyan delen ge endi Kang Saleh. Meneng ae kana jawab. Aduh le ngomong oleh sewu dina le. Duwe sewu dina ngomong oleh. Meneng mawon. Aduh lek kaya ngene bengabung kok tuwas kebegelen cetas ngombe kali maneh. Alhamdulillah. Waduh maca kliru omongane yai nggih mekaman. Jarene dijawab ternyata gak ono jawaban maneh. Wis gak kurang lakon tak bali maneh nang kiai. Kalau metu iki yae ke Mekah wae. Ye ana apa kabar iki? Kula butang leti kanca kula ke sumur jam-jam. Ternyata mboten jawab kula yo napa iki jenengan iku. Krungu omongane wong sing kadhem mekaten, kiyaine ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mosok kancamu kelakuane elek. Waduh, sae iki kanca kula boten wonten sing sae lek boten Kang Saleh niku iki. Alek delok kok gak gelem jawab besok umur jam-jam. Mosok ahli neraka kancamu. Boten iki wong niku tiyang sae. Wis ngene enak yo menih tengah dalu budak lo nang negara Yaman. Sampe lah semerap negara Yaman iki. Telon niku kalu sampai silen terus. Tawon terus silen, mawon kututut negara Yaman. Lah terus kula telepon mantosi negara Yaman, wonten napa ten mriku iki? Oleh ana nak nggih kono kono ana sumur Burhut. Lah sumur Burhut iku mantutuk cangkeme neraka jahanam. Tadi neraka jahanam duwe cangkem jenenge sumur Burhut, kok takon ana nggih kono kancamu. Lek pancene kancamu kudu ahli kebagusan bakal diterima dijawab awakmu nggih kono. Bener ta sampean? Iya, iya. Nggih pun iki kula tak bidal iki. Kamu besi anak tuwe. Tender ngombe kepoyong. Budal para hadirin, ternyata digoleki di negara Burhut. Apa sing diomongno kali kiai ku mang? Takon. Akhirnya didodono ten mriku. Kang Saleh. Dadakno jawab. Nggih wonten napa njenengan teluk kula wonten napa. Sampeyan tak titipi duwe 1000 dinar. Sampeyan sedo anak panjenengan kale mboten sampeyan titipi duwe kula 1000 dinar. Sampeyan dene ten pundi Kang Saleh? Iya. Enjane aku namung kaya marang anak-anakku. Anakmu tak nitipi duwe wong iki amanat nang tak kuwatir no tak nitip no anakku nggo digawe jajan tuku bentol rugi aku.
Angin kuatir aku hak percaya nak anak-anakku. Akhirnya duitmu tak pendem di rumah kono. Dupuan di pojokan tak pendem di rumah kono. Cik pancet duitmu waktu di kono. Alhamdulillah Kang Soleh. Akan tetapi Kang Soleh kula tanglenang sampean. Wonten nopo panjenengan kok diteleke kene kali Gusti Allah. Padahal panjenengan ahli sholat, ahli poso, ahli infak, ahli sodako. Nopo panjenengan kok wonten mriki Kang Soleh? Amin. Bener wangi ahli sholat. Ini ahli poso. Alangi hati ini umroh. Akan tetapi kalau ini gak jahit dulur wadun melarat. Kalau buatan temen nih kali kalau adik kalau si melarat. Kalau buatan temen akhirnya kalau eneng kalau buatan mau gara-gara adik kalau wadun si melarat. Jadi ikuti Allah nyukani si kalau buatan neloko terlengi neloko niki gara-gara kalau buatan mau kali bodoh. Ya Allah niki lho para hadirin. Padahal Kang Soleh sing ahli salat, ahli poso, ahli infak, ahli sedekah. Bahkan haji lan umroh berhubung gak wau ambe adine dhewe. Gak nyopo meneng-menengan, akhire Gusti Allah gak rido sing asale dideleki swarga, dideleki neraka. Allahumma amin. Opro adine neraka amin niku. Wong wis seru ana kancane dideleki neraka, kok malah diamini iki lho. Wayahe lah aja amin kok malah amin. Ya Allah. Ya ngono-ngono lur nalambi musim kok sing arep mari melo amin. Ya Allah, ulangi Kanjeng Nabi nate ngendika, la ya dzulul jannata, ora bakal mlebu swarga. Sapa qatiun wong sing medhono bersedulur, berseduluran. Dadi kula kali sampean kabeh, lek ana tangga elek, aja dieleki. Lek ana tangga kok meneng-menengan karo sampean, sampean sapa? Aja malah didoi. Lek didoi karo-karone kedisian mati, durung wawuh ahli neraka. Alhamdulillah. Alhamdulillah maneh. Mang amin saiki alhamdulillah. Ya oreh wong kuwi iki. Ana kancane kecemplung neraka alhamdulillah. Para sahabat tanglet dumateng Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Perkara sing nomor telu sing nyebabna mlebu swarga tanpa dihisab kali Gusti Allah oleh kawelasane Gusti Allah napa Rasulullah. Wa ta'fu amman dolamaka. Sing nomor telu gelem nyepuro nang uwong sing tau ngani moyo nang sampe. Ana uwong gawe lara ati sampean, sampean gelem nyebu. Iku ahli swarga, mlebu swarga sarana rahmate Gusti Allah. Saiki ana uwong meneng-meneng rasani sampean. Sampai dirasani entek kamek kurang golek sampai digolek-golek nang tangan tak wis. Ya tuman iki ngrasani wong golek tangan. Akhirnya dilapori Wayu. Kenapa nek? Kula nggih mboten manas-manasi sampean Wayu. Kula nggih mboten obong-obong sampean. Kula nggih mboten adu-adu sampean Wayu. Mitalangan ngomong apa sing kate kok omongno ngeten Wayu. Tak derenge pun dadon ati sampean Wayu. Sampean gawe gelang gedhe kula jarene gudu emas Wayu. Diwaduli uang ngono kira-kira sampai alhamdulillah kok ana uang ngarani gelanggu emas jarene gudu emas. Sapa sing ngapal ya tangga sampean alhamdulillah sing enten ana kene iki ya enten ana kene nggih mlebu wahyune woro hadirin njupuk plengseran diiseni jeruk diiseni apel diiseni anggur nak tolong ya kekno nang wong sing ngarani gelanggu gudu emas nang nak ya.
Matur suwun kok gelem ngrasani aku gak iso bales sing luwih api daripada wong iku mangkok gelem ngarani gelaku gunduk emas. Oh mboten ta Pak Yung nggih, akhire diteri buah sak lengger. Lah ngoten Bu nggih. Kepingin roh aku. Napa kok bales ke apian nggih? Mergo wong dirasani wong niku dosane sing dirasani dikekno nang sing rasani. Ganjarane salate sing rasani dikekno nang sing dirasani. Pasane sing rasani dikekno nang wong sing dirasani. Mula saking punika lek dirasani wong alhamdulillah. Gak perlu dibales wong sing kani ngoyo nang sampean, wong sampean meneng-meneng dikirimi pahala. Allahumma amin. Ya wis ngono ae jawaban. Kok dieweki wong diapiki. Lah wong Kanjeng Nabi niku para hadirin. Lek wong wedok tandang gawe ge pawon, sing entri tandang gawe ya kirangan masak, kirangan umbah-umbah, kirangan korak-korak. Kanjeng Nabi nyapu ge nirat karep para hadirin. Kanjeng Nabi purun nyapu ge nirat, nirate Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi pun nyapu ge latare resi. Dadak tanggane Kanjeng Nabi nyapu para hadirin, larakane dibuat nang latare Kanjeng Nabi. Padahal wis disapuni resi, dadak tanggane Kanjeng Nabi kotorane dibuat nang latare Kanjeng Nabi. Disapani maneh kali Kanjeng Nabi diresi. Kanjeng Nabi wis gati ngomong, gati muring-muring. Alhamdulillah, kok ana wong gelem ngekeki kotoran disaponi kali Kanjeng. Meneng ana maneh, Kanjeng Nabi nyapu resi ge latar. Datangno tanggane ngintip teko doan. Muhammad paling nyapu resi-resi. Kanjeng Nabi mlebet nyaponi tanggane niku wau. Larakane disapu nang dalemi Kanjeng, nang latari Kanjeng. Kanjeng Nabi medal lo kono kotoran mana disaponi mana. Terus kadang mekaten Kanjeng Nabi akhirnya wit oleh telung dino petang dino. Biasa ono kotoran disapu nang latari Kanjeng Nabi, ternyata kok ga ono kotoran. Kanjeng Nabi tang nede Abu Bakar, nggih Rasulullah. Sik tulung paranono, wong omahe kalo sing biasa lek nyapu di gua nang latarku, paranono Abu Bakar, nggih Rasulullah, diparani para hadirin. Barang diparani ternyata wong sing biasa nyapu, kotorane di gua nang latare Kanjeng Nabi, datangno loro endah, ngelus sirahe darati tinggi. Ya Allah, sahabat Abu Bakar ngendika, ya Rasulullah, ternyata tonggo sampean darah tinggi neku kumat. Semoga sampean jawab yo napa jongor kaya. Kualat aku, penggaweane kotorane disapu nang latarku. Mulane dadi wong aja mekiting-mekiting, saiki lara darah tinggi, mandanu godang bokong. Iki lek sampean kali kula. Kanjeng Nabi mboten begitu dikabari loro, Kanjeng Nabi moro diparani sanjange sampean sakit sira. Nggih Rasulullah, kula sakit sira. Akhire kali Kanjeng Nabi didungakno, ya Allah, sampean sukani saras, tangga kula ndak sila loro, didungakno wae. Gue sampean ki ngoten ta. Diapakno kira-kira. Ya Allah, didungakno waras, gak suwe waras para hadirin. Meneh nyapu Kanjeng Nabi, wis resi kumat maneh. Barang wis waras nyapu maneh, wong iku larakane diguwa nang emperi Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi disaponi maneh sampe resi. Ningali akhlakul karimah baguse tata kramane Kanjeng Nabi, sehingga tangga sing asale nyakiti Kanjeng Nabi ternyata sowan nang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, dinten punika sampean muruki kula ngucap kalimat syahadat, kula badhe mlebet agama Islam.
akhirnya Kanjeng Nabi nuntun dadi agama Islam mergo napa kelakuane Kanjeng Nabi dieleki tangga dibaler bagus iki contoh teko Kanjeng Mboten niku tok Kanjeng Nabi lek dieleki wong disepuro kali Kanjeng Nabi Abu Jahal wis terkenal badhe mejahi Kanjeng Nabi. Suatu saat Abu Jahal iki apa sakit. Enjen Kanjeng Nabi ku lek krungu sahabate lara, gak ngenteni mening ben langsung disambang, sambang. Tak podo kali sampean nggih. Ana sing ngabari Yusiti, Yusiti. Ana apa, Nduk? Gak krungu kabar, kabar apa? Yuna ngamar. Adine Yuna ngamar, nggih. Ya apa sih rek, Yuna iku mari tak sambangi sik durung suwe. Saiki ngamar maneh. Iyalah nggawa gula maneh. Iyalah nggawa amplop maneh. Wong kok rembeng ngono sik Yuna. Ya Allah, gak gelem nyambangi malah diremek-remek. Wis salah wis blenger nyambangi tak enteni lek muliai. Akhirnya kakak bernyambangi Yunamu mulai. Alhamdulillah Yunamis mulai kasih do nyambangi. Mungkin apa mbeten? Kanjeng Nabi krungu Abu Jahal. Akhirnya Abu Jahal konco-koncone dilumpuhno. Hei konco-koncoku kabeh, dino iki aku tak epo-epo loro. Gamya sumuran di ngarepe kamarku jeglongono kaya dining sumur. Engkau tutup ana sing alus, gak ana debu seakan-akan gano sumure. Mulai Muhammad kabarono, lek aku loro mesti nyambang, nyambang. Mulai Muhammad nyambangi aku kecemplung sumur, urukan pisan, babah Muhammad cek mati, Muhammad cek iset, sedo. Ongge, akhirin damel sumuran di ngarepe, kamari Abu Jahal, Abu Jahal. Sampai lah pun kenal Abu Jahal, nge. Dereng. Jangan denger-denger kaya kenal-kenal. Akhirnya Abu Jahal merintah konco-koncone gawe sumuran di ngarepe kamare Abu Jahal. Pun ditutup kali sing alus tipis ngoten dengan tujuan oleh Muhammad dikabari lorok mesti nyambang-nyambang. Akhirnya pun siap Abu Jahal epo-epo turu gendungune bayang. Akhirnya dikabari Muhammad kabarono lek Abu Jahal lo loro akhire moro. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan mboten kepireng Rasulullah. Kepireng apa sahabat? Abu Jahal dinten punika sakit. Tibake loro Abu Jahal nggih Rasulullah. Ya wis lek ngono tak sambangan, tak sambangan. Kanjeng Nabi padahal Abu Jahal iku mungsuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kate dipateni kali Abu Jahal. Pada waktu niku Abu Jahal epo-epo loro ya diparani kali Kanjeng Nabi. Pun budal Kanjeng Nabi teko omahe menuju griyane Abu Jahal ketemu. Semra ketemu ada. Ya sung ate iku mangjo dibeker nomen-nomen. Mulai-mulai praktek lo ketemu. Akhirnya Kanjeng Nabi wis menengke ngarepe kamare Abu Jahal. Kurang sak langkah nang sumur sing ditutup sarana rapi niku wau. Malaikat Jibril mudun, "Muhammad, mandek kok dhisik. Aja kok terus nang lakumu Muhammad, ing ngarepmu ana lubangan sumur." Akhirnya para hadirin Kanjeng Nabi dikandani kali Malaikat Jibril kasih do nyambangi langsung balik arah Kanjeng Nabi kun tundur. Akhirnya ana sing ngandani para hadirin, "Abu Jahal, ugi wonten napa? Muhammad pun dugi Abu Jahal. Niki wau pun kajenge mlebet nang kamar sampean, rupane kok balik kundur malih Abu Jahal." Lho iya tak nggih. Akhirnya Abu Jahal gupuh para hadirin ditelung Muhammad mudun teko bayange mlayu kate nututi Muhammad ternyata lali lagi ngarepe kamar ana sumur dumure. Akhirnya Abu Jahal kecemplung dhewe para hadirin. "Ya Allah, tolong, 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 lontong."
tolong-tolong ya Allah. Para sahabate padha teko. Njupuk tampar didukno. Niki Abu Jahal sampe cekel tampar niki. Setiap tampar didukno Abu Jahal ambles menisor. Tampar mudhun Abu Jahal ambles menisor terus nang telenge sumur sampe tampare telas. Ternyata Abu Jahal gak iso ngoceki tampar. Tambah menisor. Tolong Muhammad, celuk-celuk Kanjeng Nabi Muhammad. Tolong tekano Muhammad. Akhire para hadirin, sahabate Abu Jahal nututi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, Abu Jahal kecemplung sumur Muhammad. Tulungan Abu Jahal kecemplung sumur. Lengah teni Kanjeng Nabi langsung balik nidet nang sumur. Semoga sampean ya napa? Ana wong ati mateni sampean. Disiapno juglangan. Dadakno sing nyiapi ku mah kecemplung dhewe. Kira-kira njaluk tulung nang sampean babongko bagah. Syukur kon ya, ya iki critane wakjo mulai nang ngorjongor. Kanjeng Nabi boten. Akhire balik Kanjeng Nabi nang dhuwure sumur. Awakmu Abu Jahal kecemplung sumur. Nggih Rasulullah, nggih tolong. Dalu tolong nang Kanjeng Nabi. Kula minta tulungi Abu Jahal, apa gelem iman nang aku? Nggih Muhammad, kula badhe iman dumateng sampean. Tampar sing pirang-pirang meter menisor, Abu Jahal tambah ambles. Ternyata tangane Kanjeng Nabi ingkang mulya diulurna nang sumur niku para hadirin. Sapira dawane artine Kanjeng Nabi? Ternyata langsung dicekel cek kali Abu Bakar kali Abu Jahal. Ya Allah dicekel langsung diunggahno kali Kanjeng Nabi. Darene Abu Jahal Muhammad, hebat sihirmu Muhammad, hebat sihirmu. Ya Allah, ternyata mujizat dianggap sihir. Gak gelem iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, dene malah nanggap sihir. Kanjeng Nabi ngendika nang para sahabat, kilo para sahabat kulani lek gawe sumur kate nyelakno kancane, kancane gak celoko, ternyata kecemplung dhewe. Mula saking punika kula kali sampean kabeh, lek dieleki wong aja dibales elek, ayo dibalesi api. Insyaallah kula kali sampean kabeh, lek telung perkara niki dilakoni dari Kanjeng Nabi, nomor siji gelem ngekeki nang wong sing medhit, nomor loro gelem silaturahim nang wong sing medhono sampean, nomor telu lek dieleki wong aja bales elek, lek disalahi wong ayo sing gelem nyebura. Insyaallah telung perkara niki lek purun lampahi kula kali sampean kabeh, besok dina kiamat lek wis teko bakal dilebono swarga sarana kawelasane Gusti Allah. Allahumma para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, dikiranya cekap napa ingkang kawula aturaken, kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yusha wa du'ain la yusma wa amalin la yurfa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun napa ingkang kawula aturaken, nyuwun agunge pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.